dalam top itu top ora kok top apik ora top itu wompong kelo kaya apa wae biyen bapak yo ngono kuwi anggere pentas sing dikake nang kuwi kok medine kok nang anak sik suwe-suwe nang putih yo ngono kuwi nah kae ku wis lagi wis kelo ora pun ada terus ini guys malu seneng sangat sajigo wis ana sing seneng nyekel gapet guys alhamdulillah kaya tegese ana generasine lah ya ayo nembakkan dikit mikoto para bapak-bapak ingkang tasih kepareng cegah umon wonten ing dalu punika kula nderek nuwun ingkang tasih cegah umut mugi kaparengan panjang yuswa diparingi sehat lahir batinipun nampi kanugrahan rezeki ingkang barokah berkah. Nembang apa ya ora piye jineman lur kambang wae. Boja. Sapa? Jineman lur kambang iki ora sing kadiwasane nyakuti. Ya sapa piye? Nanda. Mbak bojomu. Bojo bisa pengasuh wae. Diserasan nembang penyemangat wae kalau gawa obatku neng dindi kok kaya puskesmas obat karena kudu ngono ayo no Nanda jineman luar kambang ayo luar kambang luar iki Mbak sing sabar
Tonjok tenan ya tuh ayo. Kalau nyerupuk wedang kopi, wae. Wah, biar. Kenai ngopo saja kok klewo sumput biar. Nyejote rokok hujan gerak saya sejauh. Kok kayak ngirung. Us sesuatunya keluar apa ale kayak apa badan penasaran sing mandekan bangkal kowe metro kali 9 tahun piro nek jaringan tahun 85 nyekel petro di sana saya tekan saiki iso. Wow, tahun 90-an iki. Tahun wis ora leren-leren. Lah iso. Saiki jamane kudu awake dhewe hilir gumanti iso. Sing cetha isih dipercaya karo warga masyarakat isih siji loro telu isih. Ana arek dhewe sing komanan barak ngono. Ayo diteruske nang. Ayo kowe genti ya. Nyuwun tintingan slim jero manjuro. Kowe nek karo ora karo jiget ngono ora marep. Ayo pokoke tak seseke aku bali sesuk nyambut gawe. Karo Bagong ya, Gong. Ayo ya. Ayo iso iki sok urusane kilokal karo iki nek bolos. Aku coba aneh wis dirembuki wis ngerti. Setelah itu balik iki terus ceplepan. Ya ini arep apa? Ora perlu sapa-sapa malah. Arep apa? Iki wis sering dulu menyuruh. Kutut manggung ora lha mriki kon nganggo sing joget ujak jeruk lho. Wah, ujak jeruk iki nek sing kenes. Sapa? Ayo. Anakku kuwi sing kenes iki. Si dhuwur kuwi kenes suarane cilik kenis. Kuwi. Musteng karo putrane terus laren-laren. Wah, anake ya iso ndek gua kok piye? Wah, nggih bapakne mayang iki bapak, ibu, anak, putu. Dijak kabeh. Ora keliya pokoke. Heeh, nek iki malu seneng aja. Ayo nak dibawani nak rujak jeruk. Boten duit kali Pak Miras ora. Nggih. Boten duit kali iki kok sing gedung berandang. Iki lho sing gedung berandang nentang-nentang. Ayo karo sapa lah? Ayo kare Pak Miras. Wah, wis monggo. Panten iso monggo. Antem sok ini di palaran oleh di kok nek oleh loro gundelan gundelan opo setang dan nek gundelan aku nak turu nek ra gundelan ra iso turu ya tenang kok tekan dulu itu kan
kratone. Suarane sing utuh. Hah? Bening, dhuwur bening, gedhe arum. Arum dalu aja. Yo. Aku kami rujak kumpulne kuwi apa Sian kaya ngunjukin piak. Kaya ngunjukin piak rame ora jalan. Woi. Kowe iki ngewoke kok Ren. Kancane rame ora dadi karepe. Nek meneng bae darane ngantuk. Sing tok karepe iki piye to Ren? Sing tak karepe iki sesuk aja jembane duit. Mantap. Senengane sing ora-ora. Iki mau rujak jeruk. Genti teloke terus.
iya. Pelok apa? Pelok gun. Sing rada bunyak. Pelok gun apa? Sing rada bunyak. Apa, Bang? Ayam guyu. Loh. Ayam guyu. Ayam guyu. Dibawani. Oh iya. Sapa? Sing gawa iki cedhak gelas sing loro iki meneng wae iki. Ayo. Sing gawa pokoke wingi jane kono nanda-nanda. Oh iya. Yo, gawa. Kewajiban kewajiban kudu rapor awas yang wis takon kawan
wis kon meneng kok sing guyu ya terus. Iya. Ora sing bodho mau. Nek ngarepe maruk mau. Yo ting rembus. Iya. Sok Andri. Neng sor meja ora kalak. Ngaran yo saya. Nek Mas Andra rada wangun iki. Wargi. Leng yo ora ketara ya. Ayo iki. Ayo iki. Iki mau semuanya sing rambiyu duwi dhewe. Delok nang ngrungokke kaya karo apa iki? Ayo guyu dhewe. Nek guyu kok dilagokke. Oh, ampun tidak ya. Awal kon guyu kok suwene raja mak goleki nut e. Kok guyu ki piye ta iki goleki yo ora ana. Goleki nang Google. Kok guyu. Sing ora. Iki ayo guyu wis. Kaya apa gem? Ayo aku iki mau ayo guyu aku iki mau. Bojo. Pelok barange kowe telok bojo. Disangkas pelok barang. Apa iki? Jurang jugruk bojo. Semana gandeng jenenge karo gotong royong ya karo para wong tani ya. Jurang jugruk. Suarane minta saya Mas Andra wae. Bojo. Go.
kaya terus aja. Kowe terus piye? Iki dicukup wis meneh nggone gojekan iya. Bener Kang Galih. Bacutake aku. Awak dhewe iki ndereke ndoraku manyu. Mongko nang tengah alas iya. Karo bapak mlaku-mlaku kae malah iya. Yo dicaketi. Nganggo apa? Sing penak wae pangkul oh iya.